Mas Garian nyendi? Apa? Oh, bocah loro jene kono. Aku njaluk tisu bojo. Kok Mas, itu papa. Oh, itu bukan. Bukan, itu Kok kayak demet kalian? Oh ya. Papa kamu kok jadi gitu? Enggak masalah. Kaya demit ra masalah, sing penting untuk saweran. Iya. Oh iya. Piye, Mbak Kiki ana sing ngersake lagu apa? Ayo. Nggih. Saderenge disapa rumiyin nggih Dek Lintang kelas saparian nggih Bapak Bayu. Selamat malam untuk Bapak Ibu tamu undangan yang ada di sini, khususnya Bapak Bupati, Bapak Sudewo, dan juga Bapak Wakil Bupati, Bapak Risma. Nggih. Oh, Bapak Risma. Nggih, Bapak Chandra sami. Bapak Chandra. Yo, potong sekat. Ya ora mau jenenge ngono di. Oh, ini tulisan Bapak Chandra. Ucapkan selamat malam. Kowe iki ning kene kon nyanyi ora kon padu, kowe apa mau rayu tak? Tadi ditulis namanya Bapak. Ya, makanya kita cantik gitu loh. Iya, gitu. Ampun. Ya, dan juga susu lahir ngopo? nggih, Bapak Agus Suryanto nggih. Agus Suryanto. Ingkang gadah PT Ebenezer Logam matur sembah nuwun sampun nimbali. Alhamdulillah matur Abdi Solo Sarombongan. Pripun raosipun Pak Bu marem napa mboten? Loh, Kok kok sepi? ngantuk nih ngantuk iki Mbak mesti. Masuk toh. Kalau ngantuk kita goyang lagi dong. Iki ana sing ngersake Sri Huning diaturke Sri sik. Huning. Saking Pak Waji SPD, Pak Rustam tuwin Pak Toyo. Nggih. Yo dianu sik diaturke Sri Huning buka celuk. Sini Papa Gareng. Iya. Kakek Gareng ini kasihan banget luntur semua itu. jangan. Nah iki lho nandhake totalitas nggonku kerja. Aja meneh kok joget nampa saweran lho kemringet aku ya. Lek bagus kayak ngene kayak iwak koki to rupane oren. Iya rupane. Kok tilokne kakek. Jangan ini papa kamu ini. Nah, tapi panjenengan nomor sakniki sampun pinten yuswane panjenengan? Aja takon, kowe tak kandhake ya mbok nyang. Iya. Adek kaya apa wae. Lah, Yo Mbak umur- Lintang buka celuk. Mbak Ayo. Lintang sik, engko sing kedua lagi Mbak Kiki. Oke. Yo, diaturke Sri Huning. Iya, Nduk. Nenone, ayo. Keduren. Ayo. Nenone, ayo diduke sithik. Mbak Kiki. Mbak Kiki sing nyaut Mbak Kiki ayo. Adipat itu Senane nandi. Sri Huning putrane ati wong sapati nalikaning Lanjut Mbak Kiki, engko bablas irama jaranan. Monggo, ayo. Katresnan mriwirat moyo ning nabibi ning rara Sri Huning kekasan ning wirat moyo
Kaya kancane sekolah. Ayo kuwi ditata supaya guyub. Nggih. Dadi ora perlu regecekan, wong joget ki dinikmati. Dinikmati, Aja nganti emosi. Nggih, ngetutke marang lakune Nyi Rama. Riyen tayub ku ya pancen anu Mas, niku dienggo ngencengne tali silaturahim, dienggo napa niku ngetokke kerukunan. Tari pergaulan. Ning gandeng penjajah niku mbiyen kuwi duweni niat sing becik. Terus dimbui bangsa omben-omben sing ora cetha kuwi. Nggih. Supaya geseh. Nggih. Karepe supaya geseh supaya geger gitu. Nek saiki wis ora jamane, wis akeh piyai sing pinter iso mbedakake halal apa haram kok. Nggih. Jatose mboten ngoten niku nggih. Ora jenenge tayub lu ditata guyub mula jogete ya ditata. Waranggana ten tengah sing nayub ya anu mubeng ngoten nika. Nggih, heeh. Nggih, matur nuwun. Mbak Lintang yen keri ngono sik. Yo aku tak nyuwun Mbak Rizky Nanda Utami. Pelok barang nuruti kersane Mas Cip. Heeh, monggo. Pelok barang sik. Iki sing klasik diaturke ngarep, engko sing geratakan karek mburi bagiane Bagong. Oke. Oh, iki pundutan bagian kuwi iki heeh. Mulane jan iki karo kuku. Bagong iki. Ayo, bentar terus. Krungu pelok barang ku masaku kok ning mentik ya. Awake kok penek. Nggih. Lah iya. Riz, dalem Pak Digare. Kejaba iki pundutane Pak Cip. Nggih. Kuwi arep ngaturke lagu ki kagem sapa? Kagem kula ki ya, Mbak. Lho kok kagem marui bocah iki. Piye ta? Lha diaturke sing mirsani bengi iki kok. Oh nggih, kagem ingkang mirsani Pak Digare. Awake dhewe dikirimi ya ora apa-apa wong nyatane kula karo panjenengan ya butuh pangan ati, butuh pangan rasa Mas Garing. Betul. Mulane kaya Mas Garing joget mah ya makani rasane Mas Garing dhewe kangen-kangenan ya ta. Terus karo ya nggo menghibur para masyarakat. Kersane sehat ngoten lho Pak Gareng. Sehat yen sehat Mas. Sehat yen olahraga ki awan bengi. Bengi olahraga menari ngoten. Bengi kok pecicilan yo maling kok. Profesional Pak De. Ngoten. Iya, ya coba. Ora. Nano. Nah, kersane niku wau dijujuk ngono. Heeh, oke. Ayo, ya Mbak. Nano. Monggo, ayo. Tutuke Mbak. Omben. Alah ambeien. Omben Bas. Terus. Omben. Putri siap. Omben nono.
Yo, nggon iki. Ditutupi, Pak. Nggon iki khusus ibu-ibu. Yo. Mas Bayu semangate ramu yamene kok ya sing bengok-bengok. Lah niku tegese semangat nang jenengan mboten semangat lho. Ya ora ya engko gak telat ngombe obat. Ya ibu-ibu kene. Yo. Yo. Ah khusus putri yo. Jiro lu. Ya. Yo. Ya. Krungu kok malah. Yo nek mendek ngoten. Kalau pojok kalau tuwek dhewe banter dhewe. Krungu malah njuk ngono ae. Njuk. Khusus Fahmi tok ijen. Ha iki. Ya ya. Kayak apa yuk yuk. Yuk muyu ha tok. Yo mi. Nggih janji mengke mboten kula tok kalih buder lah. Ya. Ya. Ayo. Ayo. Lah mengke Mary yuk Dora ditokne. Ya wis. Nggih mengki Yo. apa Bu mengki. Ya Fahmi sik. Fahmi sik. Mau adem ayo. Ayo mi, sira lu ya. Iyo. Terus Ya, kesengkan. Kesengkan wis ora tau go lewat. Loyo niku. teguh sirah itu sendeknya gedong saya budi ngono ya ayo lek dar gede ayo yo Pahmi ki ngapa ta Min? Ampun marah-marah Ibu, panjenengan ampun iki marah-marah. request jeng bupati lho. Pokoke dar sini ora ketak sak kecap kudu nyuara. Siapa? Pak Bupati. Ayo. ya lek dar Iyo. Sidak. kok cilik kok mau cendak men Kok kaya kirik. oh diret-iret nah disideke sik bareng arek enak tenan yara sajake ketempelan cedak kene Lah iso jerit-jerit lho. Wah, Wes. totalitas wae totalitas. Nggih, tetep. anu nah pisan kas Apa? dini ayo Oh iya, iya. ya kayak apa kayak ayo nduk ayo Wes. Ayo Mbak Dini. pokoke sak yuyuke wis karepmu ayo kayak apa dini Din Kula nyon disemangati riyen. oh ya dini aduh ya Ya calus iki kok ngopo? Calus iki kok ngopo ya? alus apa yo sentet alus Oh iya ta. ayo Din ayo Ayo Nduk. Iya. Wow. Ira azan iki Oh, mulane nada ya rujarat ya. Oh, wah kok galak men to bocah iki bae. ngapake wong resinge ayo Oh, jare mesine ya drop jebule kok ya sentet. yo Mbak Ri. Rizky Makani nggih, Bos. yo makani makan yuk lanjut Pakan. dini gede Mbak ya Pakan. tak kira rindu Pakan. Hatta pakan. Nana tute kuwi. Hatta Kakung, ayo. pakan nono. Putri ya nggo sesuk nang endi turu ayo
padha nyongkleng ya. Matur nuwun kutun manggung pelok barang. Kula kunjukaken dhateng masjid ing Dresi. Nggih, matur nuwun masjid yo ora nigake karo awake dhewe wit. Jaman bapak nganti awake dhewe bapak ngasta. Sayahene mesti disusul ning endi wae. Aduh jan. Kiai tresna kaya ngono ya. Nggih. Nggih, matur nuwun. Mbak Kiki jumeneng sik. Ayo Ki. Mbak Kiki jumeneng ning kono sik. Loh. Nah, yang jumeneng ning kono sik. Terus ayo. Di situ. Pun, stop Mbak Kiki, stop madeng nang kono, Mang Marep Mbak Darsini sik, madhep Mbak Darsini. Nah, nggih Mang madhep Mbak Darsini, Mang ngulungke tangan panjenengan. Nah, Mbak Darsini dikanthi maju ning ngarepan ngono. Ora ketampisan ya. Ayo, Bu. Ayo Lek. hidup Darsini, hidup. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Ompake ya mencengak. Vokal seru gamelan alun. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen majan mukuli dalan kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadonyan kaswargan jare wis ana tangan yen padha mesti umuk ngatu terus gone muwus. Tumpang enake apa kang dikajake babar pisan durung ana ayo kok marang tutunane nang iki
aku nuruti Mas Gareng, iya. Mik kunjuk Ibu kita Darsini. Sumangga Ibu. Wah niki kabejane lagi niki lho sinden tuwek ngadeg lagi niki. Ora koyo. Kok disia-sia to jenengan? Ora sia-sia iki tenan. Lho. Kowe rung lair iki wis ning isor panggung. Ini ibu kita ya. Ini ibu kita. Ibu kita Darsini. Oh sik to Mbak Darsini nek ning isor panggung iki ngopo? Ya. Ndak dalah. Ayo, diaturke sik. Elo ala Mbak Darsini. Wah, ya. Ya, jan. Untuk apa? Kuwi to lagu. Ngawur tapuk modar yo. Kagong ngene. Ya, diaturke elo ala Mbak Darsini. Monggo. Ya ja diracikke. Monggo, yo. Karo aku
Aku ngene iki jegoke mburi iki sing apik ya. Wong tuwa piye kaya ngene. Iki bagus. Niki tenan iki spesial. Ora tuwek ya perpanjang neh ning. Ah, mboten ngono. Mboten ditimbali Pak Agus, Pak Darsini mboten nyanyi. Wow, jadi ini persembahan spesial untuk Pak Agus ya Om. Makasih ya Lek Dar. Terima kasih ya Mama Dar. Ya ampun. Wis menegak neh. Ayo. Matur nuwun ke Mbak Putri. Terima kasih Ibu. Atas-atas Ibu, ya ampun ya ampun. Matur sembah nuwun Ibu. Tak dari. Gimana? Sing sepuh wani kaya ngono, kok wis sing nom-nom ora iso kaya ngono isin aku. Kata siapa nggak bisa? Ya. Kita itu bisa pargoy, ya Mas Nanda ya. Ya, kalau Bisa. pargoy mah gampang. Nah, ya, coba Mas gimana kalau ya? pargoy itu gimana? Ayo coba ikut sini. Ayo Mas dus. Par. 1, 2, 3. Yo gareng. Ayo coba ikutin. Bisa kan enggak? Katanya tadi kalau Bu Darsini bisa, kenapa kita nggak bisa? Aku rasane ini aku nyawang tok wae blet tipis e. Loh. Nek gareng Berarti wis tuwa. parah iki ayo. Kok parah? Mbak Dita ya rene. Mbak Dita. Ayo sini Mbak Dita. Mataram. Turut. Yo. Ngetan baling Malik Slindro gagrek Banyuwangen nyuwun gelang alit monggo diaturke. Yo, gelang alit diaturke dhisik. Nggih. Mbak Dita nyuwun tulung dibawani sik, Mbak. Monggo dibawani. Ayo, cara Banyuwangen engko didum karo Mbak Niki. Nggih. Siap. Yo, kaya ngapa? Ayo Dit, Mas Gareng bagian jegleng. Ayo. Sini nanti dijembeng ya, Gareng ya. Kakek gareng, jengleng kakek gareng. Iya ampun kakek. Tapi biasanya tambah tuwek kuwi akeh santene ya Mbak Dita ya malahan ya. Lah apa isik? Isik apa ora? Sing dhisik-isik apa Dita? Lah sing duwe santen apa ora? Ya gumantung mungsuhe nang. Mungsuhe cempe ya duwe ayo. Ayo, ya Mbak Dita. Nano. Mampiat mayone Ayo. Karamu niki piye iki? Wong jengle tenanan ora tadi. Apa nih ki mau ya sing muni? Kok mak klotak Pak pripun iki? Beduke dituthuk. Oh sing bedung ngendang kok ya. Huk, anu. Alfian. Oh ya, ayo, ya kowe bedung sing ya. Beduk. Nah. Engko bar bedung wis lampu. Bareng itu ngorjen. Waduh. Bareng motor ya. Ayo, ya Mbak Dita. Neno. Suarane. Ya. Loh, Gandeng. Gandeng belambiangan. Ngopo gawake sepatu iki? Piye ngopo? Wah, kok senengane ngewo jare kon beduki. Ayo. Ayo. Nusa
Aja ajar setruk to, Ding. Piye kuwi? Nah kok marah ini gimana? Kono nesu. Kok marah? Kok ngambek-ngambek to kakek? Joget kok ajar stroke piye? Mikir ramune lho Pak De. Lha lek yen nesu saya cepet setruke. Lah. Ayo, nana. Pianyu enak ya ngono kok ora dijogeti ngopo Mas Garing. Bos Lar lan kidul. bosmu ki sajane jujur lho. Bengi iki kepengin madhep rene keperuh-peruh goyangane cah loro. Cek jujur. Ala kok busung lho kae kepengin weruh egolan. Aku streaming no, Mas. HP oke bingung. Maksa. Ayo. Lar lan kidul. Balik ngendi? Kang Kaliwiat Kang Kaliwiat liwat balam Mas Gareng, ilak ta? piye Pak De? Sing ngendang karo joget iki kompak ngono kuwi jenenge. Nah, Sing ngendang tetep ngersula. Lah ngapa? Mergo ora iso ngedepke sing joget. gak kebagian terus ya. Pindah rene, ngadepe rene, madhepe rene. Ayo. Oh, kok senengane kok ora apa-apa. Wis. Joget to sak kemenge. Oke, joget sak kemenge Mbak Ing mau. Ayo, Nano. Aja takon seneng susan bisa Tanain dia. Yaring. Ayo. Taman Sari Nusantara. Belang alit diatur iki. Monggo, yuk. Son yari kaget yati
Terima kasih, matur nuwun. Diratani pojok etan. Ha nggih no, wong negarane dhewe iki budayane iki akeh kok. Nggih, Sabang sampe Merauke pojok kulon Jawa, etan Jawa. Nggih, nggih. Mbak Kiki, ya aku nyuwun pelok mang bawani sik. Mengko didhawuhke lelagon memanik. Oh, Mane, nggih nggih. Nggih, oke. Niki ana sing ngersake Lintang Asmara. Engko sapa Mas Gareng? Wau bapake sinten wae sing arep duweti wau. Oke, sing badhe nyekar Lintang Asmara ingkang pundi kala wau. Monggo Bapak. Ya dianu sik. Semanggaaken. Dibawani sik memanik dhisik. Memanik. Ki bawani apa mangsa Budua, Mbak Kiki? Karangane Mas Sun Grondong lho. Waduh. Ayo. Iki nanti kena apa-apa kena nduk pokoke tibane Banyumanik. Memane. Ngikutan pau-pomo lho ya entuk nyilih kuwi. Ki nanti mawon nggih Pak Bayu. Oke, monggo. Ayo. Tak tunggu. Wah, senengane sapa iki? Seliramu rawo Iki sing nganggo ya Allah ya terus ketake. Lanjut. Urung. Oh, dereng. Masih dawa. Nanti masih dawa. kita lanjut memanuk, ya kan? Memanuk? Oh ya, maksudnya itu. Iya. Iki godho imanku. Ya ampun, kamu juga seger kayak jeruk mentala tak. Gemes Tapi kok wis kisut? Wis Jeruke. kisut kabeh iki piye? Ya sebagian kisut, yang lain masih ada yang kencang. Masa sih? Tapi kok kayak berarti kemah wedhus Sini tas. Kok dikom bensin ora. Wah, samu karet kok. Iya. Ayo Bapak. Iya. Sih tahu. Dedek bubuk. Dedek babu. Yo Bubuk bacut kisik. Oh, bablas lali. Mati Kang Sapa to ki? Oh, Mbah Kakung iki lho jane napa jane jenengane? jane iki apa to ombe iki? Selama di dunia ada kopi, kehidupan tidak selalu manis, pasti ada pahitnya. Oh. Asik. Ya, sok tak kopi. Lanjut. Bangsamu mampu apa piye? Ayo. Lanjut. Diam. Tak pilih donya akhirat
nikmat tenan suarane. Kiki iki memang enak. Makasih. Sing Ya ngerti dom nyelawe-nyelawe lek nang 50-50. Yo, diaturke. Monggo. Bukan dulu sik, Mbak iki. Nah. Ayo kowe Kairo ndampingi Kairo. Ayo. Ada Mbak Kiki. Ayo Delintang Kairo. Hai. Matur nuwun wis diaturake. Nggih, menika kalau Nggih, sampun katur menika memanik. Nggih, Mas. Terakhir aku nyuwun Mbak Lintang karo Mbak Kiki ana sing ngersake Lestari diaturke. Cocok. Monggo, yo ditutupke. Nggih, Ini ayah, Adek mau nabung dulu. Oke. Oke. Itu nanti buat sanggung munggah kaji ya. Iya. Iya. Iki tekan bandara mulai. Ngono. Yo Pak Rinto diaturke. Monggo, yo Cak. Ada Lintang Kairo, Mbak Kiki. Ini nyamuk. Sang Dewi kata
kasih matur nuwun Mas Gareng sawetawis satur panglipur kata lepat Diagung Pangaksami.